Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lur iki tene nek ngalas delok jagung, delok lombok, delok wis sak gembarang nek ngalas. Wis delok mari kaseranku. Oh iki menyok-menyok Oh menyok-menyok wis nak iki nandur kabeh. Iki jagung-jagunge. Oh iki lombok-lomboke lagi wis ana lomboke. Wis ana lombok-lombok iki ing alas. Oh iki menyok-menyoke kurung ono isine. Oh iki lombok-lombok lagi nandur iki lomboke. Iki lombok-lomboke iki wit pelem. Iki jagung-jagung. Iki jagung-jagunge. Iki jagung-jagung omak ngalas. Oh iki ngalas jagung-jagunge. Iki jagung-jagunge lagi wis ana jagunge. Oh wis ana isine iki. Wis ana isine jagunge. Dan we bakaran enak koyo oh iki jagung-jagunge. Oh iki yo jagung-jagung barang iki. Oh iki jagung wis tuwa. Oh nek dhuwur iki wis tuwa jagunge. Oh iki wit sawu. Oh wit sawu iki wit sawu. Oh iki wit sawu iki. Wit sawu gedang iki gunung-gunung tak iki gunung. Oh gunung-gunung. Oh iki wit-wite. Oh iki jagung-jagung. Wis maneh mudhun maneh. Iki ndelok sawah. Oh iki wit pelem. Pelem madu. Oh iki gedang-gedang. Oh iki wit-wit. Ya ono gedang ya macem-macem. Iki jagung-jagung. Oh iki pecel maneh. Gedang. Oh iki pecel maneh. Oh iki gedang-gedange. Gedang-gedange sana iki. Gedang-gedange sana. Oh iki langsung jalan maneh. Iki liwat sawah iki jagung-jagunge. Oh jagung-jagung. Terus iki pejalan maneh. Oh ini wadem ini. Gedang ya ana gedang ya ana jagung gini. Iki bareng oh iki pejalan maneh. Oh iki ana wit gendondong. Ana wit gendondong bareng gini. Ana wit gendondong iki jagung-jagung. Wis balik iki delok maneh. Oh iki lombote jagung. Wis iki maneh
Iki jagung-jagung suket gajah. Jagung-jagung suket gajah. Iki jagung-jagung. Iki wae wondakan soalnya. Lho iki gedang jagung-jagunge. Tuh, jagung-jagunge. Iki ana wit gendonong marang maneh. Ana wit gendonong maneh iki. Oh, iki wit sawo. Wit sawo. Jagung-jagunge. Iki wae wong dagang. Iki lagi mundo, lagi nandur. Ate jalan-jalan ngalas ya, dolan ngalas. Monggo Cak. Tuh. Lagi mundo. Oh, iki lombok-lombok tok iki lombok. Oh, lombok-lombok. Oh, iki ana lombok ya ana kates. Oh, lombok-lomboke. Oh, iki lombok-lomboke, kok lombok to. Iki yo sik wae make disewakno nek wong dagang. Tuh. Wis iki gedang-gedange. Wah iki wit-wite. Tuh. Wis kaya ngarep gunung. Ngarep gunung langsung ana gubuk. Tuh. Wis iki yo gubuke. Ben gak gubuk iki ben aku ben cilik. Gubuk iku gubuk ruwiyut mbiyen cilanku. Saiki digawe gubuk ngene iki. Oh iki wit-wite. Oh lombok-lomboke. Tuh lombok-lomboke. Ijo-ijo. Abang-abang. Oh ana suket gajah barang. Lho iki maneh iki jalanan di gubuk. Tuh jagung-jagunge. Sawo-sawone yo, sawo-sawone. Iki wit-wite. Tuh. Oke. Nandur. Wis. Oh, gedang-gedang. Gedang-gedange. Oh, wedhus-wedhuse. Oh. Wedhus-wedhus iki kandang wedhus. Oh, iki jagung-jagunge. Tuh. Tuh wedhuse lemu-lemu. Oh, wedhus-wedhuse. Tuh. Wedhus-wedhuse. Tuh. Oh, iki lanangane. Lanangane. Oh, iki wedhus-wedhuse. Oh, iki yo barang wedhus iki. Lho. Wedhus-wedhuse. Oh, iki gedang-gedang jagung-jagung iki wis anakku dhewe. Soale kenal aku. Oh,
Iki sapi-sapi nih. Oh, sapi-sapi nih sana. Oh. Oh, sapi-sapi nih. Oh. Oh, iki perjalanan mana? Kandang. Oh, iki semari kandangnya sana. Oh, iki jagung-jagung sawo-sawo. Oh, sawo-sawo nih. Oh, jagung-jagungnya. Niki wong tani biasae wong tani ku undo jagung. Oh, iki perjalanan ning alas. Angin bareng ya, so wadem iki nih. Oh, iki oh wis usungi jagunge. Oh, iki jagung-jagunge ning alas. Iki sisa-sisa pengenane pas iku. Oh, iki lombok-lombok jagung. Oh. Iki wis mari langsung diusung go mulai iki jagunge. Oh, iki jalanan karo usung jagung. Iki perjalanan mulai. Oh, jalan mulai karo usung jagung. Iki karo usung jagung. Wis delok mari iki. Sak perjalanan mulai. Oke lho, request mari teko ngalas. Iku keseruanku nek ngalas. Wis tak elingno aja lali like, subscribe dan aku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.